Sayi. Ya pelan-pelan. Ayo cepet. Capek aku. Karena bunga-bunga kok pek ora. Yuk. Enggak, kayak tak cas nih kayaknya wis 100. Dalam? Aku kadang enggak. Enggak tahu, lihat ayah wis selesai apa urung le geraji. Nek urung selesai ya bareng. Ya, nek dolan nek pulang wae. Kan pakai seragam. Ya. Nek sekolah yo. Kan lo seragam jerung koyo Nek sekolah kan nggak boleh mampir-mampir. Dina bawa sepatu. Mana? Berarti mampir. Ya, Ini keren. kan kurang mampir. Kayak suara mampir. Cara tak mau jalan. Iya, boleh diambil aja. Ora tak gawake. Ayo. Di tak gawake. Minta. Kalau gede aja mandi ini. Aja anti remek. Aja mandi gini bu. Mandi. Ya, ya remek jenenge kuwi. Mbak ora gendoli. Ngapa kok gendoli? Tidak amat hilang. Iya. Hilang nanti? Aku nak mama terbang itu kalau kamu. Nah, Dalem. nang dur kayak dah nang gunung. Ora, kowe kan wis tau toh. Nang gunung kan dur kali. Kowe kan wis tau tak jaki. Nang Biyen. kan kono kae lare rono. Oh, dhuwure Fajri. Kono. Seko metuk Mira. Kayak gawe apa Mbah Sam? Nah, arek iki rono. Mama, Dalem. arek iki rono. Arahe rono nang gunung endi sih? Nau tuh kayak gunung. Sedikit. Indo, sedikit. Nang omah dhewe apa Mbah Sam? Ya sesuk nyoba ya nek pas libur kae ya. Nanti. Nang gunung sing kok maksud? Murah. Hah? Ya dicoba. Emak wis tau lah nek gunung-gunung kene-kene. Kak orang kan Wes. Kak punya? Ya wes kok. Gak nama punya. Ya wes kok semua wes punya. Suka awan? Awan numpak pesawat wes tau.
liwat. Ora golek daun-daun meneh nggo mainan. Masa? Pengen kamu cetak pengen. Apa? Pengen. Yo, Antong. nggo mainan sama-sama ya. Bisa ada ditarik. Coba tak tarik ki. Pegang kowe pegang iki. Tak tarik Ya. Bentar ya. Oh, bisa. Iki. Angel atas iki. Betul. Wis tua. Tua. Sing iki ya, iki coba iki ya. Ya, kun. Nah, iki gampang ya. Wis dua. Nanti sing tak gawake ndi? Tinggal Oke. Ini maju kowe. Oh, ben ketok daune. Nah, motor apa? Menurutmu rumah iki nang endi? Makana. Ora, iki kawasan kene iki. Nah, Kota, kampung, desa, kota hutan. Hutan kono. Yuk kene iki apa? Ini Jalan raya. jalan hutan. Jalan monyet. Kowe kan durung tau weruh, nek aku wis asli weruh. Terus aku asli baru. Nang kebun binatang. Sing nang kene kok. Sing wis tau liwat. So nek mama weruh tak dudui ya. Enggak. Kok wegah? Ambil mama baru. Nanu monyet. Lah ya monyet. Ora kok duduin. Ya nek mama mbeluke kowe keburu mlayu monyete. Wong mlakune wae banter. Bantet. Heeh, anjlok-anjlok. Aneh. Heeh. Mbok nang ngelas kono kuwi lho nek urung pulang ya. Ini kok. Yuk diambil lah. Yeay, Kak Umi. Mbok asal belokno wis bali urung. Mau nang dhuwur kuwi. Biasanya kan 1:30. Kok iki mau jam 12 wis pulang? Napa karangan? Apa ki? Ya ampun.
Udah masuk. Ora. Mburi macet paling ana Mir. Engko ditileki ya. Apa? Anu iki apa? Kuku. Kuwi lho bunga sing kok cekel. Bunga apa to kuwi? Krimis lho. Malah enggak iki. Seneng udah ngenune. Apa? Bibir gur. Ya ana bibirin dhuwur kering. Ora, ini. Kene mlep. Oh, ana apa apake? Kak, Anu te. ini aja. Kayak minum ora mau. Oh, nah sekolahan ndak sholat apa terus bali? Sekali. Sekarang jam 12 kok ya. Ya kali. Jilid berapa? Naik apa turun? Mengulang. Mengulang? Ora tahu maca nang omah. Cepet ayo Krimes. Iya. Malam dong. Kita minum dong. Heeh. Kok minum sing banyak ya tekan omah ya. Mumut ning warung tuh. Oh. Warung mumut. Warung. Aku ya ora. Badan. Foto. Ora, ya kok aja noleh. Nolakno aja noleh. Mbok Mir. Nggih. Saking asu Mbak Sum. Pinara. Nggih. Mira ya astaga. Hapus. Iya. Pripun? Guti. Lah jenengan ten pundi? Oh. Nang yo pon presan.